Ayo karo Ki Kisban. Ya diaturake. Ya, Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk spot? Nggih. Wapure. Monggo, Mak Tati. Duet kalih Mas Benji. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk duit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Heeh iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong ngadep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten omah ya wis galak lho, Pak. Omah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya. Jebulane ngono ya. Ketoke Merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis besengut. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki muni ora wae. Masih jane. Ha kuwi aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sapa. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Ingkar. Ngapa we? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu wis. Iya. Ya, Ya ngapa? Ya ngapa? nembang apa macul? Kowe arep macul tatin po? Ora. Mani ye. Wah, kudune semono dipajak. Ala ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Kana cilik ya? Jos. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Hah? Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jadi. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo isajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene rono rene ngono. Wis ten iki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku bingung arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Tak piye? Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok Iki kene. ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah. Cocok. Iya iki dite 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Rumah ya karo aku bareng. Ha iya Kowe tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tahu. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora dibagi ya. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya Wong loro. ora nyedak-nyedak. Iya. Arep gandrung kowe. Ya kok sikik lagi dicopot klipe kok yo.
Oh. Matur nuwun Kanjeng nggih. Nyai iki Tatin. Men ditampani dhewe. Ya kowe kaya Bagong lho iki. Nampani 100 ki ana din 50, ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya leboke endi? Kene. Lho Bu, lebono kene. Ya jangan. Leboke ngendi ngene Tatin? Ih, Kuwi ana sake apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang itu 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tau ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Wah, ora yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Silar ngapa? Wong aku ya ora akon kok kowe kesusu ki ngopo. Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon Permisi. nek ora nek ora payu ki gawe cara rada arang le payu kae ngarep omake koki plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo. Dulu udah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu bocene iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Gus. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delokan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Loh. Loh. Wah, tok tok tok. Tok. Turuk, tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Kowe saka ngendi e? Kok kledang-kledang gawa manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Nyoba apa? Piye? Mbok kowe iki lingo, aku iki mbakyumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbok kuwi sedulur mbok ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Arudo mari meksa. Ngapa sut? Sut.
Di ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora apa? tak joke. Ya wegah. Aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Ngomule dame. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Iya ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Apa yuk? Ora. Salah wong kok ya biyen. Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunjing angin patu Kendongane pecah. Saking mantep lho. Ya cemplok. Ngapa? Wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok kowe ki elingo, aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu rak ya ora ngawur ngono kuwi car. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Oh, aku moh kok. Sesuk nek suwe waduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke, mbuh nganti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Weh, jalan. Lah ngapa? Toprake bubarke polisi. Toprak kok digaruki. Pemaine kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nanjuran kotak wayang yo digoleki. ayo di sik saiki ditatin gubuk asmara. Iya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan piro? Dilapi kok tisunan iki maksudnya piye? Lap nggo tisu sik, kemringan. Yo ge gubuk asmara. Nyingkal sik bawa tatin yo, Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku gelem apa ora? Ya kowe gelem ora? Ayo. Piye jujur lho. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi Terus? ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Wah, aku kesel tenan tin aku. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk kowe. Aku nek aku mumpluk sing ngelapi kowe. Lah bojomu Mumpluk iki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Iki. Ngelapi. Yo. Nyingkar-nyingkur. Nyingkar nyingkur
pun ngonten iku lho. Biyen kaya ngopo, saiki kaya ngopo? Biyen ape saiki ya ora. Mergane ngopo? Wis anak-anak 10 kowe. 10. Totok maneh no lho. Mbok rene yo. Piye? Caket karo aku ini lho, Mas. Aku ki kangen. Piye? Kangen. Lah panjenengan kangen mboten kalian kula, Kang Mas? Aku kangen karo sak kabehe diajen. Kok kabeh? Ya maksudnya kono kangen, kowe kangen, kabeh kangen. Lah panjenengan gadah garwa pinten to? Ya mung siji kowe tok. Lah kok kangen kalih sinten-sinten? Ya gek dibajutke. Nggo ngleremke atiku. Wiwi maneh nyingkar nyingkur. Lho, iki nek wong ki nek le pentas total, Glotin bejamu iki Napa, Waduh. Pak? saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh. Kowe 500 aku karo tengah. Kula ngesalno apa, Pak? Kowe iki ora ana tulisane kok kowe iki tukang takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sriu. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. Jare 2 juta. Laku? Oh, talang ki teles Lah kowe ya. arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. Kowe ngapa? Sak yuta Pak Eno. Kowe ngapa? Tak belani, Pak. Ha iya, aku njaluk to kowe mingan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. Lah apa kowe ya sok manut? Aku manut ya, Pak ya. Ora. Oh ya. Cuci. Ya. Wiwi maneh nyingkar nyingkur. Wis to. Rupamu iki lho. Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kaya ana. Oh, kaya Doro. Arepe ki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. Malah kaya Doro. Ya, bacotke. Lingsem yen ke mutan. Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk? Udah ini loh. Wes masuk Iya, ae. besok Ya. diambil Sriuning duet karo Mbak Ika. Oke. 500. 500. Kok, Pak? Iki kesuwan 700 to. Ora ana. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira disele iso bengok ora ya, Pak? Diesel kok iso bengoki maksudnya piye? Ora. Hah? Terus ke, kowe Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kangkat kok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya. Kowe ora ngadus apa? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Din. Jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa, mambu iya, tetep ora mandang bau aleman. karo ora. Nah, Nang ya mambu tenan e. diampet. Aku wis sok ngampet.